Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak lan Ibu ingkang kinurmatan, para sepuh dina sepuh lan tamu undangan ingkang kawula hormat, lan saudara-saudari sedaya ingkang kinurmatan. Sumanah kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala, atur lamun turingsih lan rahmat kanugrahanipun ing dalu punika kita sedaya saged pepanggahan ing acara niki tanpa aral-arangan satunggalipun. Mugi-mugi kanugrahan saking Gusti Allah tansah ngelimputi kita sedaya. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing acara punika kados pundi ingkang sampun kita sedaya mangertosi badhe dipun laksanakaken acara pengajian kangge memperingati hari kemerdekaan. Ing semangke badhe kawula aturaken sesarangan alur acara ingkang badhe kalampahan. Kaping satunggal pambuka kanthi doa ingkang dipunpimpin dening Bapak Agus. Mugi-mugi piyambakipun kersa mundhutaken tekad kita sedaya dumateng Gusti Allah supados acara punika saged kalampahan. Kaping kali atur pambagya basa saking Bapak Lurah. Mugi-mugi Bapak Lurah kersa matur lan ngaturaken pangandikanipun. Kaping 3 acara inti lan mangke ditutup kalih doa saking Bapak Kyai. Sakderenge acara dimulai, langkung sae menawi kita miwiti acara menika kanthi maos umul kitab. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Para rawuh ingkang kinurmatan, mugi-mugi kita sedaya rawuh saged nampi, saged diatur kawula lan derekaken runtuting acara kanthi temenan. Matur nuwun dumateng kita sedaya rawuh ingkang sampun kersa rawuh lan nyengkuyung kalampahanipun acara punika. Akhiripun kawula aturaken agunging panuwun. Bilih wonten lepat salah pangucap kawula nyuwun pangampunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.